Wong kok iso. Hargailah seorang wanita. Hargailah seorang wanita. Paling tidak tanpa adanya wanita kamu juga tidak bisa lahir di bumi ini. Nah, iki lho nun sewu blangkone tak benekno sik. Ah, ini lho ben aman. Lho, ndase kaya malah kaya Puntadewa lho kowe. Yayi Werkudara. Halah, Suaranya. dirayu dong Mbak Niken, bisa enggak kamu merayu seorang Mbak Niken? Kamu itu sudah membuat hatiku sakit. Seharusnya kamu tuh sekarang itu merayuku dengan kata-kata apapun Malah gitu. lambene mengengeh ae iki lho. Mingkem ra iso. Mikmu jo cedak-cedak cuwil ki engko kena untu. Ayo do mau piye? Wer ngelokne aku mrongos lho karepmu. Lho, lah ngene kok gak mrongos iki lho. Iki ora mrongos. Lah apa? Iki raiku sing kemunduran. Orang berangan benar ngomong mesti ana iup. Iya. Lah mergo ora awakmu kuwi ana. Iyup. Benakne cangkem. Coba bagaimana kamu gandrung sama Mbak Niken?